Hop hop hop. Jagan dimu bathul. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara Ndara Gatotkaca? Untir. Iya iya iya, engko sike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon, niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatotkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Heeh. Terus mula aku nyewa sandangan mayang wong, Tru. Kowe kanggo mahargya Ndara Gatotkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sakarepmu. Ning nek kowe ngengkung nganti konangan Ndara Gatotkaca iso dikeplak siramu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarung gak. Waduh. Kok Jawa Timur ya apa? Wong Ledyan Kala Ludra aning kawidadan niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kakang Adipati. Ya Yai tak tampa. Semanten ugi ingkang rayi ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kakang Adipati. Yai sakloron tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pundi engko jimat paripih dayanana ing kasantosan. Non. Kula pundi engko jimat paripih dayanana ing kasantosan. Padha prayogakna nggonmu ngadhep lan tatanan para wadyabala ing kadipaten kang padha gantung siba. Pun Kakang nedya ngaturake pasegan kelawan Bapa Mnemban Durna lan Paman Patih Sengguning kang padha rawuh ana ing kadipaten ing Permalang dina samengko iki. Yayi Braja Lamatan lan Braja Wikalpa. Inggih. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakang Adipati Braja Denta. Nun mangke Bapa Mnemban, Bapa Mnemban Durna janur gunung kadingaren teka dinten sakmangke paduka pareng rawuh wonten ing kadipaten ing Glagah Tinulu. Ingkang putra ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Mnemban Durna sesembahan kula Bapa Mnembaning Sukalima Bapa Mnemban Durna. Astaka swala sila bertapa swalu gembel sumarante sumarante hawela hawela. Kula nuwun inggih Nak Mas. Tansah pinangan ing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Wonten ing kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika niring sambi kala. Mboten manggih alangan setunggal menapa namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka Anak Mas Adipati Braja Denta ing Glagah Tinulu. Kula sanjang bocahing weni dumawahing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Mnemban Durna. Kula naknan, kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika, nggih. Semanten ugi Paman Patih Ploso Jenar. Sarawu paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami Paman Ploso Jenar. Kula nuwun inggih nggih Nak Mas Braja Denta. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersanipun Anak Mas Braja Denta ing Glagah Tinulu nggih. Anak Mas Braja Denta. Kula tampi hamawahana kabagyaning gesang kula tuwin kasantosaning lair batos kula Paman. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Inggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan. Ing Plasa Jenar ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Mas Brajadenta. Saestu adamel kagiat raos ing manahipun ingkang putra. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Dumadakan rawuh wonten kadipaten ing Glagah Tinulu mongko saenget kula. Lelampahan ingkang mekaten menika kala wau saged kula wastani anjanur gunung Kadingaren. Bapa Panembahan Durna kepareng rawuh wonten ing kadipaten Glagah Tinulu sesarengan kalian bapa Paman Patih Plasa Jenar. Bapa Panembahan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah wonten wigatos menapa. Menapa rawuh paduka menika saking kersanipun Bapa Panembahan Durna pribadi menapa dipun utus dening punden kula Nalindra ing Ngastina Kaka Prabu Duryudana. Menawi tela mekaten monggo kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ingkang putra pun Brajadenta nganglungaken jangga nilingaken karna. Bapa Panembahan. Ah menika mekaten geger. Ingkang sepisan ingkang bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene sawanipun ingkang bapa ing Sukalima sampun katampi kanthi lega legawaning penggalih paduka anak Mas Brajadenta. Saha sawanipun ingkang bapa kasugata tata upacaraning kadipaten ing Glagah Tinulu ingkang bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wontene dungkap angka kalih. Sawanipun ingkang bapa ing Sukalima menika kula nuwun sewu boten saking pikajenganipun ingkang bapa piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Badhe wonten dawuh menapa saking Kaka Prabu Duryudana dene angutus Bapa Panembahan Durna. Mboten wonten perkawis menapa-menapa lan mboten wonten dawuh menapa-menapa estunipun namung badhe nyatakaken pekabaran ing sampun binata mbok bakul sinambi wara pawarta binanggung ing Karna. Kabar menika kala wau sampun ngebaki jagat saisinipun ngantos dados reraosanipun para kawula ingkang lenggah wonten ing pundi kemawon sami ngraosi dhateng pekabaran menika kala wau. Pekabaran menapa Bapa Panembahan Durna? Menapa kepara saestu, Ngger? Bilih pajar wulan ngajeng boten dangu malih. Negari Pringgondani badhe pikantuk Nalindra enggal. Tegesipun badhe wonten tiyang ingkang kajumenengaken nata dados Nalindra ing Pringgondani. Mongko pawarta ingkang sampun kula tampi ingkang badhe jumeneng keprabon wonten ing negari Pringgondani menika boten sanes kejawi namung putu kula pun Gatotkaca, atmajanipun anak kula Werkudara kaliyan pun Arimbi. Pawarta menika kala wau menapa kepara saestu, menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nyatakaken perkawis menika dhateng anak Mas Brajadenta. Inggih. Nggih. Ingkang bapa ing kepatihan semanten ugi ngiyataken dhateng menapa ing sampun dipun ngendikaken Kakang Panembahan Durna. Babagan perkawis menika menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ingkang paman tuwin ingkang bapa ing Sukalima nggih nak Mas Brajadenta. Nuwun pangapunten. Radi kagiat raos ing manah kula dene bapa Panembahan nanjihaken perkawis negaring Pringgondani. Kula nuwun sewu nggih. Kula aturi merdika lho penggalipun kula aturi merdika. Menawi nak Mas Brajadenta mboten saged ngaturaken inggih mboten dados menapa. Nanging menawi nak Mas Brajadenta menika saged ngaturaken monggo. Kula anengga sabdanipun anak Mas Brajadenta ing Glagah Tinulu. Kasinggihan kepara saestu Bapa Panembahan mboten dangu malih negari Pringgondani badhe pikantuk pengayoman enggal. Inggih menika pun anak kula Gatotkaca anggenipun badhe jumeneng keprabon ing Pringgondani. Jumbuh kalian menapa sampun dipun dawuhaken Kakang Mbok Ayu Arimbi miwah Kakang Mas Werkudara ing Jodipati badhe anjumenengaken anak kula pun Gatotkaca wonten negaring Pringgondani minangka dados makuthaning bangsa ing Pringgondani. Oh, dados menapa ing sampun sumebar warata saindenging jagat kabar menika kala wau kepara saestu. Ih, kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu, Ngger. Mboten ateges kula menika badhe ngrisak rampadan ingkang sampun kelampah. Tuwin tata upacara wisudan ingkang sampun badhe dipun wadani wonten negaring Pringgondani menika babar pisan boten. Namung jejeripun kula menika tiyang sepuh kula namung badhe nanjihaken. Nanjihaken perkawis bab menapa? Menapa kepara sampun leres lan menapa sampun trep menawi Gatotkaca menika jumeneng nata wonten ing Pringgondani. Nuwun sewu lho nggih. Sampun ngantos panjenengan sak mangke menika nggadahi raos getun geduwung ing sak tembe wingkingipun menika sampun boten wonten ginanipun. Mila menapa ing sampun dados pandangunipun Kakang Premban Durna menika monggo kula aturi paring dawuh menapa sampun trep, menapa sampun limrah lan menapa sampun miturut dhateng tata kaprajan menawi Gatotkaca menika lenggah negaring Pringgondani. Nuwun sewu Bapak Penemban, saking panginten kula sampun trep setunggal Gatotkaca menika dados wayahipun Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko. Tegesipun Gatotkaca menika nggadahi hak warisan tumraping negaring Pringgondani. Angka kalih jernyatanipun kula sampun tau tate sumpah wonten ngajenganipun Kakang Mbok Ayu Arimbi bilih Braja Denta lan Braja Musti saksedaning Kakang Arimba. Kula mboten milik keprabuning Pringgondani. Kula mboten milik derajat pangkat negaring Pringgondani. Mewah kula mboten kepengin kedunungan minangka dados nalindra negaring Pringgondani jer tumrap kula. Derajat pangkat lan bondo donya menika mboten sanguning batin. Anggen kula benjang badhe sowan ngersanipun Ingkang Maha Jagat. Namung sedaya menika namung wujudipun kamukten lair. Ingkang saknyatanipun sanes gegayuhanipun ingkang putra pun Braja Denta. Ah, gondhok bleguduk suwalu gembol, ora mung gondhak-gondhok. Ge apa perlune kok bola-bali anggere ana wong ngomong kok mung gondhak-gondhok. Nuwun sewu, Ger. Menapa sampun paduka ngendikaken menika kepara saestu, leres. Tiyang gesang wonten ing alam padhang menika ampun ngantos mburu dhateng kemaremaning lair. Tegesipun sampun ngantos mburu dhateng derajat pangkat tuwin bondo donya. Der nyatanipun sedaya menika namung sampiran. Menika namung kanikmataning donya. Ingkang boten badhe dipun bekta nalika titi wancinipun titah menika kala wau sowan dhateng ayunanipun Gusti Ngakarya Jagat. Inggih. Menika leres. Panjenengan nggadahi pedoman ingkang saestu sae. Namung kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Menawi babagan anggen paduka nglasaken negari Pringgondani dhateng pun Gatotkaca menika kula nuwun sewu lho, Ger. Tumrap kula menika lepat, tumrap kula menika mboten sak trepipun. Liripun dasaripun menapa? Setunggal. Panjenengan ngendikaken nek Gatotkaca menika putune Prabu Tremboko menika leres, menika leres. Ning nuwun sewu, sakmenika monggo dipun pirsani. Gatotkaca menika putu ning metu saka anak wedok. Kula nuwun sewu, ingkang naminipun putra ingkang mijil putri menika mboten nggadahi hak warisan tumraping negari. Kula aturi nyuwun prisa dhateng Adipati Harya Sengkuni ingkang minangka dados patih sampun mataun-taun mboten tergantikan. Menika ngertos dhateng tata kaprajan. Nuwun sewu. Ingkang sampun dipun serat dening para pujangga, ingkang sampun dipun serat dening para pinter lan dados panutanipun para nalindra sak jagat menika. Kula nuwun sewu nggih. Putra ingkang mijil pawestri menika mboten nggadahi hak warisan tumrap negari. Mboten nggadahi hak warisanipun tiyang sepuh. Menika wonten pundi papan sampun dipun agem dening para nalindra-nalindra ing lenggah wonten ing praja sak jagat Rat Pramudita menika. Mila menawi panjenengan menika ngiklasaken negari menika dipun lenggahi dhateng pun Gatotkaca. Menika mbebayani lho nggih, menika mbebayani. Menawi ngantos wonten tantrimanipun para leluhur Pringgondani tumuli sak mangke ndawahaken walad dhateng negaring Pringgondani. Sinten ingkang kapitunan mboten namung pun Gatotkaca piyambak lan kulawarga inggih menika Prabu Tremboko nanging lebet para kawula ingkang ngraosaken. Nah, mila ingkang sae menika kula aturi menggal ingkang langkung mermati. Piyai putri menika mboten nggadahi hak warisan tumrapipun negaring Pringgondani. Ingkang mbakyu menika mboten nggadahi hak warisan tumraping negari Pringgondani. Nanging kula sampun kebacut sumpah. Oh, kula nuwun sewu, Gen. Kula nuwun sewu. Nuwun sewu lho menika. Mandya sumpah, akeh wong lanang do lempoh. Inggih. Mergo Amargi menapa? Adaanipun ing sok kendel sumpah menika piyai kakung. Piyai kakung menika sok kendel sumpah. Langkung-langkung menawi nyaketi piyai putri. Wah, sumpahe ndridil kaya ora mandi-mandi nika. Nek nganti aku ora ngrabi karo kowe, oh, muga-muga puput jagatku. Nek nganti aku engko ngliya, muga-muga oh, sunteta rezekiku. Menika sumpahe wong lanang. Dadi mandya sumpah, akeh wong lanang do lempah. Akeh wong lanang do ora sugih. Merga wis kebacut muni sumpahe. Ning kula nuwun sewu, sing jeneng sumpah menika ora mung pengendikanipun menungsa ta. Namung pengendikanipun jalma wantah kemawon. Inggih. Kenging menapa panjenengan kok dadak wedi karo sumpah? Wonten mriki menika contonipun wonten wong sing saben dina sumpah, ning nyatane ya tetep segang-slegeng dadi patih. Aku ta. Sampeyan iku kok jenengane kanca dhewe kok dienggo conto. Lho, menika saestu lho, Ger. Menika saestu. Menawi panjenengan menika kebandha dhateng sumpah, tumuli nyaosaken negari menika dhateng pun Gatotkaca, maringaken negari Gatotkaca. Oh, kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu. Lajeng samangke kados menapa lok ingkang wong ora seneng, ucaping wong kang ora demen kaliyan keluarga Braja. Kulawarga putranipun Prabu Trembaka. Lho ing atase sing duwe hak warisan tumrap negara Pringgondani, sing kudune ngukup negara Pringgondani, lah kok malah ketayalan uripe ora mukti ning wong kono-kono sing turun wong wedok kok slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang. Kula nuwun sewu. Pringgondani menika mboten wujudipun brana picis lho, Ngger. Pringgondani menika wujudipun negari, Pringgondani menika wujudipun praja. Mongko Pringgondani menika mboten praja cilik, dudu negara sing cilik, ning negara sing gedhe. Persasat jagat menika nalika semanten negari menika ingkang wiyar menika namung werni kalih, Pringgondani lan Ngastina menika hirip-hiripan dinga piliya. Menawi nganten negari Pringgondani ingkang agengipun kados mekaten menika tumunten ngaparingaken dhateng pun Gatotkaca. Oh, kula nuwun sewu, Ngger, kula nuwun sewu. Menapa inggih to panjenengan menika ikhlas wong tuwa sing mestine duwe hak warisan tumrap Praja Pringgondani kok dinyak-nyak ming dienggo dinyak-nyak karo bocah enom dienggo lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul menika. Lajeng Gatotkaca sak menika yuswanipun pinten kula nyuwun prisa? Gatotkaca menika umuripun dereng sepintena. Mongko wong dadi ratu menika mboten gampil. Wong dadi ratu menika sing jeneng ratu nika wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan awis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Ya nek Gatotkaca menika saged ngayomi sagung para kawula dasi negari Pringgondani. Nek ora menawi mboten, menapa mboten sami kemawon panjenengan menika ngiklasaken Pringgondani menika rusak, dirusak dening ratune dhewe merga ora jegos momong sarta ngayom marang para kawulane. Leres. Napa sing dingendikake Kakang Prembantuna menika apan kepara saestu. Mila ingkang saking menika nggih, perkawis menika sampun ngantos dipun anggep enteng. Gatotkaca menika nuwun sewu durung tutuk ngelmunipun. Wong menawi dados Nalendra menika kedah sampun buntas kawruhipun. Menawi duna dungkap anggenipun mranata praja ing Pringgondani, menawi Pringgondani tumunten dados praja ingkang nuwun sewu mboten adil, mboten makmur, mboten tentrem, mboten ayem. Sinten ingkang kedah dipun lepataken? Menawi ngluputke Gatotkaca wong janjane bocah kuwi ya ora kuagang mranata praja, mung wong pawitan sago, pawitan wani. Tumrap kula pawitan sago, pawitan wani menika dereng saged dipun temtokaken tentrem lan botenipun praja ing Pringgondani. Nuwun sewu. Malah saking panginten kula tinimbang Gatotkaca sing dadi ratu kok kula sawang-sawang kok langkung pantes anak Mas Brajadenta ya Kakang Durna. Lho, mestine ngono to, Depate? Mestine ngono. Gagah pideksa godhek wok simbar jaja, turta kasinungan kasekten luwih. Ratu kuwi ora mung mbutuhake pinteran, ning uga mbutuhake kasekten. Merga ratu kuwi ngayomi mring sagung para kawula. Tur sapa to sing ora ngerti marang kasektening Raden Brajadenta? Dasare putra Prabu Trembaka ingkang duweni hak sah tumraping negara ing Pringgondani, lungguh dampar negara ing Pringgondani, nglenggahi tilenggalane wong tuane. Lho apa ora ngleleng? Lenggah dampar negara ing Pringgondani, slegrang-slegreng ngenyam kamukten. Tur dasare menika pancen kamukten panjenengan. Menika pancen negari panjenengan. Menawi panjenengan ingkang dados Nalendra wonten negari Pringgondani, ora ana mungsuh ingkang wani nekani praja ing Pringgondani, merga padha wedi, padha giris karo kasektening Nak Mas Brajadenta. Lah saniki kok ditandhingi karo Gatotkaca, nggih ta Depati? Nggih. Gatotkaca niku bayi wingi sore. Ngibarate durung ilang pupuk lempuyange. Lho kok dadi ratu? Kok mung wati paitan sagoh, paitan wani. Dumeh mbokne kuwi anake Prabu Tremboko. Gatotkaca ora eling yen to mbokne iki metu wedok. Lah kon duweni hak tumraping negara Pringgondani menika lajeng pernatan pundi ingkang ngesahaken? Pernatan pundi kula badhe nyuwun prisa? Wah, Gatotkaca menika mung ora dong. Gatotkaca menika mung ora ngerti upama didongke, upama diwenehi ngerti, mesti dheweke ya ora gelem lungguh damar keprabon ing Pringgondani. Langkung-langkung tumrap kula menika kok wonten pemanggih sanes. Gatotkaca dados ratu wonten negaring Pringgondani menika kula nuwun sewu. Menika namung akal ukiling Pandhawa. Menika namung akal icike Pandhawa sing kepengin ndadekke siji Pringgondani karo negara Ngamarta. Mula tumuli Gatotkaca didadekke ratu. Nek wis Gatotkaca dadi ratu, ateges Gatotkaca menika kula nuwun sewu. Ateges Gatotkaca dados reh-rehanipun negaring Ngamarta, ateges Pringgondani uga dados siji kaliyan negari Ngamarta. Menika cara alus, cara licike Pandhawa nggone nyawijekake Pringgondani lan negara Ngamarta kanthi srana jumenengake Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Nah, menika aduh kaget aku sampeyan. Menika nggih, menika ugi satunggiling cara ingkang dipun ginakaken dening para Pandhawa. Cara ingkang alus supados saged njajah negaring Pringgondani. Amargi kula ngertos. Nek upama digepuk sarana perang, Pandhawa ora bakal menang karo anak Mas Brajadenta. Pandhawa ora bakal ana ingkang wani karo anak Mas Brajadenta. Tumuli kanthi srana alus. Tumuli kanthi srana alus, Gatotkaca didadekke ratu nang negara Pringgondani. Nek wis Gatotkaca dadi ratu teng negara Pringgondani, ateges Pringgondani menika tertentu dados panguwaosipun para Pandhawa, dados tunggal wonten negari Ngamarta, tur dadi jajahane negara Ngamarta. Lho, Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kukuh bakoh kanthi carana akal licik ing Pandhawa sing kaya ngoten niku jumenengake anake Gatotkaca wonten negari Pringgondani. Oh, tumrap kula pancen Pandhawa niku pancen wong sing ketoke apik ning janjane akale akal bulus. Sakapenake dhewe ora. Negarane wong liya arep direbut kanthi sarana jumenengake Gatotkaca. Menika cara kula kok tumrap kula kok mboten adil. Garep menawi panjenengan Mas Brajadenta menika namung kendelan kemawon langkung-langkung nyarujuki Gatotkaca lenggah dampar negari Pringgondani menika kok cara kula kok mboten adil. Kula piyambak sing ora duweni hak warisan negari Pringgondani menika kok rumaos kula melu mangkel, kula melu lara ati meruhi kahanane Pandhawa sing duwe watak sing kaya ngono kuwi. Nggih Dik Patih nggih. Nggih. Kula nggih sajake kok kaya kemeropok. Upama kula menika dadi nak Mas Brajadenta wis ora ujar ora kaur. Pandhawa mesti tak jangkah. Ngamarta mesti tak keraman. Pringgondani yen perlu upama Gatotkaca wis dadi ratu tak bedah negarane. Lah kok dadi kaya ngono lho. Malah dumugi mriki niki kula lagi nemokke cara-cara sing alus sing digunakake dening Pandhawa supaya iso ngesor sarta iso mblengket negara ing Pringgondani kanthi jumenengake Gatotkaca wonten negari Pringgondani. Nek cara kula kok wirang bebareng, nek cara kula kok ngisini-sini anake Prabu Tremboko sing duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani mboten wonten ingkang sami rumagang karya ming nampi kahanane. Kula nuwun sewu. Putra Narendra Gung Binatara lah kok kula nuwun sewu lho nggih, lunga-lunga kaya kebo nek ora didongke kok ora ngerti karo akal ukil akal licike para Pandhawa. Nggih nak Mas Brajadenta. Wah. Wah. Smaring lat gelaglaing bumi panuksmaning jajalanan. Lah kok ngibaratipun kadidene kula mriku dipun gugah saking anggen kula tilem. Seprika sepriki kula namung bangun miturut kaliyan pangreing Kakang Mbok Ayu Arimbi jebul pinanggihipun. Kakang Mbok Ayu Arimbi menika namung badhe mentala nyengsarake sedulur ning bakal muktekake karo panjal maning mungsuh. Mungsuh, pancen Pandhawa nika mungsuh. Sampun ngantos Pandhawa nika dipun rangkul dados kadang mungsuh nggih, mungsuh. Jalaranipun kula saged ngaruraken. Prabu Trembaka seda dening Prabu Pandu. Prabu Trembaka menika tiyang sepuh panjenengan. Prabu Pandu menika tiyang sepuhipun para Pandhawa. Mula ora aneh nek Pandhawa menika nganggep kadang-kadang Braja anake Trembaka menika dianggep mungsuh kabeh. Lah kok panjenengan terus nyanak-nyanak menika menawi cara kula ora mboten adil. Nggih, kula ngertos mboten adil. Menawi cara mekaten dinten samangke kula mboten narimakaken Gatotkaca dadi ratu ing Pringgondani. Bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung sak nyari jembaring bumi. Pringgondani ajeng kula tatahi nganggo nyawane Brajadenta. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa penemban dening ngemutaken dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Oh, sami-sami nggih, sami-sami. Sing jeneng wong tuwa kaya kula nika tur kula menika gelar brahmana. Kula menika gelar pendhita. Kula menika resi. Sing jeneng brahmana menika kudu nglempengke barang sing bengkong, benerke barang sing lumput. Mongko napa sing dilakoni dening para Pandhawa niku luput. Gatotkaca dadi ratu niku luput. Kula men kepengin benerke alur tata kaprajan negara ing Pringgondani, aja diosak-asik karo menungsa sing jeneng Pandhawa. Inggih, kula ngertos. Ngaturaken panuwun paman kepatihan Ploso Jenar. Sami-sami nggih, sami-sami. Ingkang wajib dipun syukuri menika panjenengan sampun eling Purwoduksina menawi ngantos Gatotkaca sampun kelampan dados nalindra wonten negaring Pringgondani. Ngibarate sekul ingkang sampun dados jenang. Nah, sekul ingkang dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Menika-menika sekul dados jenang menika mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kejawi namung dipun paringi krecek. Kakang Durna menika kula arep sampeyan kudu seneng-seneng depate merga niki pun kasembadan. Nggih. Ngoten mawon. Lajeng kersanipun kados pundi? Kula ingkang badhe sowan wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe kula emutaken yen pancen Kakang Mbok Ayu Arimbi menika mboten badhe ndhahar aturipun ingkang rayipun Brajadenta. Ilang-ilangan nduk siji. Luwung pisah nggone seduluran tak anggep Arimbi menika satru satrunipun Brajadenta. Nah, menika leres, menika leres. Sing jeneng wong arep gayuh derajat pangkat, sing jeneng wong arep gayuh kamuktan menika kudu mentala karo sanak kadang sedulur nek perlu kanca cedhak nek pancen arep ngalang-alangi singkirke. Singkirke. Tangga teparo rawang kanca sing kira-kira mepalangi singkirke. Luwih-luwih sedulur nek arep jegal nyarusiku nggone kepengin mukti sedulur kaya ngoten niku ora usah ndadak diaku sedulur dianggep mungsuh nek perlu disingkirke. Inggih bapa. Nah ngoten wong arep berhasil kok ndadak omongan sampean kok dadi tekan kono-kono. Pun to meneng mawon. Wong arep kasembatan sediane kudu mentala. Merga napa diparte adat saben derajat pangkat sing arep digayuh menika sok kesrimpet karo rasa tresna, tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo sanak kadang. Ngaboti katresnane pekasan ngeculke derajat pangkat. Oh, wong goblok jenenge, wong goblok. Nek cara kula katresnan kudu disingkirke. Ora ngomongake kuwi tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo tangga teparo. Nek pancen mepalangi singkirke, sing baku derajat pangkat kecekel. Nggih, kaya ya cocok. Nah itulah mekaten dinten samangke klilanana kula nyuwun pangestu badhe jumangkah wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi mboten saged murungaken Gatotkaca kula sing arep ngapokke bayi wingi sore sing jeneng Gatotkaca menika Bapak Penemban Durna. Dereng ngantos paripursa sami mbal wacana. Kasaro ingkang sowan nenggih ingkang rayi Raden Brajamusti sumawana Raden Kalabendana dumraja tanpa harapan karya cingak kang samya mulat. Ora pangling iki kaya adhiku Yai Brajamusti padha kanthi harja sapraptamu di adhiku bocah bagus. Entuk pamujining Kakang Brajadenta niskala niring sambi kala sowanku. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang, ya tak tampa. Ora liwat pangestuning wong atuamu aku tampanana, tak gegem ndadekake jimat. Apa dene adhiku Kalabendana padha rarja sapraptana ning kadipaten Glagah Tinulu. Iki pamujine Kakang Brajadenta niring sambikala sowanku ora nyemu alakan suwiji apa ya Kang. Aku ngaturake sembah sumukeping bektiku katur ya Kakang. Ya tak tampa adhiku cah bagus. Ora liwat pangestune pun Kakang tampanana, tak gegem dadake jiwat paripe. Dayana kasatosan. Iya Kalabendana, iya. Ya mung rada kaget aku. Kaget sebabe apa? Jroning pasamuan penjapa kadipaten Glagah Tinulu kene kok ana wong-wong sing rada asing sing rawuh mrene. Sing rada asin piye? Asing kok asin? Sing aneh utawa sing ora biasane rawuh nang kene. Kaya ta sapa? Begawan Durna karo Patih Susuki. Patih Senggune kok Patih Susuki. Patih Senggune. Heeh. Joko apa, Kang? Ora padha ngapa-ngapa ya mung tetinju karo pun Kakang. Tenan. Iya. Yakin? Iya. Ora kapusi karo aku to, Kang? Ora. Mergo ngene ya, Kang. Nuwun sewu arepa kae pendhita arepa kae patih. Ning nuwun sewu kae cangkeme rada elek. Rada elek piye? Senengane nglicipi carang papak, adu kono adu kene. Papan sing wis rukun dadi cokrah, papan sing wis tetrem dadi regejegan. Nuwun sewu merga lambene menungsa loro kae. Mula kowe ati-ati nek nganti kowe dahar omongane Begawan Durna Patih Sengkuni padha karo kowe nyerot virus corona. Ora iso mari bakale tekaning pati, Kang. Ora Kalabendana. Heeh, aja ya, Kang. Ora. Kabeh bakal ndak saring. Heeh, kaya tahu. Iya, Kalabendana. Ya wis pancen kaya ngono ya wis, saiki Kakang Brajamusti timbalono. Wigatine apa? Aja takon aku, aku mung minangka penderek. Sing duwe wigati Kakang Brajamusti takonono, Kang. Kalabendana prayogakno nggonmu lungguh. Wis ora kurang kepenak. Brajamusti, ana dawuhmu apa, Kakang? Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa pancen diutus karo mbakyumu Arimbi? Dene kowe sowan ana ing pendhapa kadipaten ing Glagah Tinulu. Sewu-sewu kluputanku diagung pangaksama. Yen to ora taliwara sadurunge nggonku sowan ngersaning Kakang Brajadenta ingkang sepisan. Aku ngaturake sembah sumangga pangabektiku katur ya Kakang dene ndungkap angka 2. Sowanku ngersaning Kakang Brajadenta iki diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ingkang surasane gandeng ora suwe meneh Gatotkaca bakal kajumenengake nata ing Pringgondani mongko wis akeh para nalindra nalindra raja nerpati lan para satriya lan para brahmana ingkang wis padha mesanggrah ana ing negara Pringgondani angenteni pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi utusan kelawan aku ingkang wigati supaya dadi aturi sarta didhawuhi mboyong kelawan Kakang Brajadenta. Ngendikane Kakang Brajadenta ingkang saguh ngesuwi kelawan Gatotkaca, saguh mangku kelawan Gatotkaca nggone dadi nalindra ing Pringgondani. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi paring dawuh yen Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani ingkang minangka dadi patih bakal kaparingake marang Kakang Brajadenta sinambi ngawat-awati lakuning peperintahan negara ingkang diasta dening anakku Gatotkaca. Mula Kakang, hayo dina samengko bubarna pasewakan pendhapa ing Glagah Tinulu ndak kanthi bebarengan kelawan aku. Suwanana ing Praja Pringgondani nekseni jumenengane si Gatotkaca nggone dadi nalindra ning praja ing Pringgondani. Kakang Brajamusti, apa Kakang? Ya perkara kuwi mengko gampang. Nanging luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Kakang arep takon apa? Mula kaki tak takoni Pringgondani kuwi darbe sapa? Pringgondani biyen kagungane Kanjeng Rama Trembuka sawarga. Sawise Kanjeng Rama seda, sapa sing dadi ratu? Kakang Arimba putra Pambayun. Sawise Kakang Arimba seda, Kakang Arimba durung kagungan putra. Mula saiki kowe ngerti, kowe dadi anak Nalindra mesti ngerti pernataning praja. Yen to anak ingkang metu wadon kuwi ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Kena apa Mbak Yu Arimbi jumenengake Gatotkaca ning negara ing Pringgondani? Kosek Kakang Mbok Ayu Arimbi mung netepi kelawan apa ingkang natautate Kakang ngendikake kelawan aku. Yen to Kakang karo aku wis ora bakal milik derajat pangkat negara ing Pringgondani. Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nadyan Kakang karo aku iki wujude buta nanging tansah netepi jiwaning kasatriyan, ora nate ngelincati apa sing wis diucapake. Mula aja nganti asor kawibawaning Kakang Brajadenta merga nerak kalawan sumpahmu dhewe. Ayo ndak gandheng tanganmu, ndak gandheng astamu. Suwanang Pringgondani Kakang nekseni jumenengane si Gatotkaca. Perkara kuwi gampang. Saiki mara gage tak larah-larahke meneh. Ya sedane Kanjeng Rama Trembuka kuwi saka sapa? Saka sinuwun Prabu Pandu. Nanging ora let gantalan suwe Prabu Pandu uga seda merga kecocok pusakane Kanjeng Rama. Saiki sedane Kakang Arimba kuwi saka sapa? Raden Werkudara. Merga Kakang Arimba njunjung derajate Raden Werkudara ing atase ngrabi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kuncara asmaning Raden Bratasena. Tumuli dheweke trima mati ben negara Pringgondani bedhah sarta dadi kukupaning Raden Werkudara. Kanthi cara mengkono kowe ngerti yen to turune Trembuka lan turune Pandu ora bakal rukun selawase urip. Nanging sabab apa dene kowe masrahake negara Pringgondani sing dadi tinggalane wong atuwane awake dhewe kok dadi kukupane Gatotkaca? Monggo Gatotkaca kuwi turasing Raden Werkudara. Tegese Gatotkaca itu mrapaku turas mungsuh. Mula yen kowe nganti kepengin ngajak pun Kakang sowan ing Pringgondani, nadyan langit kae tangkep dadi siji karo bumi, aku ora bakal sowan ing Pringgondani. Nanging sing tak ajak Mbak Yu Arimbi karo Gatotkaca nyembao ning dlamakane Brajadenta Brajamusti. Wah, latar. Kanthi tembunge Kakang Brajadenta sing kaya ngono. Cetha lamun Kakang Brajadenta ora nyarujuki jumenengane Gatotkaca. Oh, lah kok dadi epeh temen gedhamu. Ing atase Kakang Brajadenta kuwi satriya kok wani nerak marang sumpahmu dhewe. Tetel kasatriyanmu. Wis ora ana tabeting jiwa kasatriyan, nanging Kakang Brajadenta wis sulap marang gebyaring derajat pangkat, wis sulap marang gebyaring brana picis. Ora sah kakean gunung sing tanpa guna. Kowe ora sah mulang karo wong gerang, kowe ora sah nuturi karo wong tuwa kaya aku. Pinter njara langit kowe ora menang karo Brajadenta. Pancen tak ajab niatku nggonku kepengin golek pengadilan. Kanthi sarana aku kudu ngukup negara ing Pringgondani kae tinggalane wong tuaku. Ora kena wong liya dakah-dakah ngukuhi negara ing Pringgondani. Nanging ora sah nganggo nanging. Ora sah kokean gunung sing tanpa guna, ming dalan loro sing kudu tok lakoni. Kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang Brajadenta, ayo padha njudak lenggahe anakmu Gatotkaca. Bayi wingi sore slegrang-slegreng ngenyam kamukten kendangan dengkul, sikile tumpang kendangan sila edek. Ora pantes Gatotkaca lungguh dampar keprabon ing Pringgondani. Nah yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi, aku ora sudi nyawang dedapur ayo minggat. Minggat to. Yen kowe milih melu Mbak Ayu Arimbi, aku ora sotah nyawang dapurmu. Ayo lunga. Lunga Brajametwa. Jadi kaya ngene karane to, Kang. Kowe kok dadi sugal, kowe kok dadi galak. Kowe kok dadi wetana karo Kakang Brajamusti, Kang. Aku nek do gelut kaya ngene. Kowe karo Kakang Brajamusti iki kakang adi. Tunggal wong tuwa, tunggal biyung nek dadi padha regejegan kaya ngene iki piye to, Kang? Aku ora iso omongno kowe to, Kang. Kowe aja gugu omongane wedhus loro iki, Kang. Kowe nek gugu omongane wedhus-wedhus iki kowe kena virus sing ora bakal ilang selawase urip. Aku nek carane kaya ngono. Meneng. Kowe menengo dhisik. Ah, kowe kok tegel. Kanthi pengajap niatku sing kaya ngene, pancen wis tak niati aku kudu tegel karo sapa wae. Sing ora mathuk, sing ora condong, sing ora gathuk karo penemune Brajadenta. Wajib tak singkirake mundhak dadi klilip. Ya ngono aku barang antuk singkirke. Nek kowe ora mathuk karo penemune kakangmu, ora ana gunane kowe mapan ning glagah tinulu. Aku ajimu lho, Kang. Aku ajimu. Adi-adi apa nek ora cocok ora mathuk ya kudu lunga saka papan kene ora ming sak kepenake dhewe. Oh, cerewet lak tapuk cangkemmu e. Wis to Kakang Durna kowe aja melu-melu. Senengane kok nyaru wus malah kesonjambaya malah ciraka. Oh, bolak-balik buta petuk. Kowe ya pendhita koclok kowe ya. Kowe nglecak ndasmu ye. Kala bendana aja kaya ngono. Aku njaluk aja ya, Kang. Aja ceyah ya, Kang. Saiki tak tanting ora beda karo kakangmu Brajamusti. Kowe arep melu aku apa arep melu kakangmu Brajamusti? Kang. Apa? Aku arep buta sing elek. Ragaku sarwa kuciwa, aku tetep putrane Prabu Trembaka. Tur wis cilik biyen aku digula wecah karo Kanjeng Rama ki najan awakku elek, najan rupaku elek. Ning nek iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing tetepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Oh, alah Kang, bosok-bosoke menungsa. Ning arep rupaku elek, nek iso wong ki do niteni karo kelakonku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mong tumindak elek selawase urip. Yen ngono, kowe melu kakangmu Brajamusti. Wis mesti to Kang, wong sing tak anggep bener ki Kakang Brajamusti karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ayo minggat. Lunga. Lunga ya lunga, njaluk dite. Lho. Kon lunga kok njaluk dit, ora sudi menehi kaya karo kowe. Ora mathuk karo aku, ora gathuk karo aku. Ayo lunga, nututono kakangmu sing mbok anggep bener. Kowe sungkema karo mbakyumu sing mbok anggep bener. Kowe aja cedhak-cedhak karo Braja Denta. Kowe ndak kelepetan dedosaning kakangmu Braja Denta. Sekecake aku tak nderek Kakang Braja Musti. Kula nyuwun pangapunten, kula ingkang nyuwunaken pangapunten adi kula Kala Bendana. Anggenipun sampun tumindak nilar tata krami lan panjenengan. Bapak Menembandana. Oh, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kula menika sampun biasa sanjambaya ngaten menika sampun biasa. Nggih, Kakang. Nggih. Sampeyan dinapake. Sampeyan ora weruh Kala Bendana mlayu niku karo gajul sirah kula. Weh, pripun? Namane ku kok ana wong loro malah wawe-wawe. Nggih lho, kula ora weruh kok ya. Ya disabar-sabarke wong sing jeneng Kala Bendana niku kula nuwun sewu. Arpa putra Nalendra ning nika buta rada kocluk, buta rada petuk. Mula sampeyan kudu sabar. Pun sakrepe nek buta sing kondange rada petuk nendang karo pendhita sing pancen kondange rada kocluk. Ape apa nek ngoten niku Depate? Kula niku mung ngomongke, oh sampeyan niku nek ana kanca kesanjambaya kok bungahe ra jamak-jamak. Menika nggih kedah nggadahi jati diri. Kedah saged nemtokaken pundi kedah panjenengan tindakaken. Sampun ngantos mangro paningal, aja gampang rubuh-rubuh gedang. Aku ngene, kowe ngono mangsa borong. Ning aku kaya ngene. Ngaten menika wujudipun satunggiling satriya ingkang nggadahi jati diri. Nek pancen Garukaca menika sampun dipun anggep lepat, ya karo kaca kudu disingkirke. Sedulur-sedulure panjenengan sing kira-kira ora mathok karo panjenengan, sing bombong sarta nyengkuyung karo Garukaca, singkirke. Menika menika cara kula. Nggih. Ning sarengkara petang-petang kok kahanan iki ngibarate kaya tembunge kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula dhuwur aja didadal. Men tetep kricik-kricik. Sik to, sampeyan niku kula tak matur. Niki kula matur kaya ngenten iki, kula ming matur napa anane lho. Perkawis napa? Braja Musti mlayu, Kala Bendana mlayu. Nggih. Ngerti nek nak Mas Braja Denta ajeng mboten narimakaken Garukaca dadi ratu. Leres. Braja Musti sowan teng negara Pringgodani, teng mriko sampun komplit para nalendra-nalendra klebu Pandhawa, anak-anak Pandhawa lan sak piturute. Pokoke komplit. Komplit. Braja Musti didangu karo Arimbi. Braja Musti, endi kakangmu Braja Denta? Braja Musti matur, Kakang Braja Denta merang kampuh jingga. Badhe dados kraman wonten negaring Pringgondani. Arimbi ndangu, kok iso ngono? Braja Musti matur, kula mboten ngertos Kakang Mbok, nanging wonten mriku lenggah Penemban Durna kalih Patih Sengkuni. Cobi manggagas. Sing kena bebaya kula kalih panjenengan. Ya nek sing krungu niku ming Arimbi tok. Nek nganti Antasena Antarja Setyaki do krungu nek sing ngojok-ojoki Begawan Durna berubut-berubut wonten sing gawa sekop, wonten sing gawa pacul. Ajeng do bangun apa? Mboten bangun ning goleki sampeyan niku nutuki sampeyan. Wah. Napa ngoten Pak? Niki bayangan kula kok kaya ngoten. Urung mengke nek Gareng Petruk Bagong ngonten, wah saya mbebayani. Napa kelakon sampeyan mrita karep duyuhi Bagong sing ping 3? Nggih nggih. Nggih. Wah, lah kok mbebayani kaya ngoten. Ger, wonten dawuh. Dinten samangke saenipun ingkang rayi dipun tungka. Ing rayi dipun tungka supados anggen paduka menika badhe ngraman negari Pringgondani, menika mboten kadenangan dening para Pandhawa lan badhe kasembadan penjongkonipun anak Mas Braja Denta. Braja mesti dipun susul, dipun susul, dirangkul. Etok-etok panjenengan menika nyuwun pangapunten dhateng pun Braja Musti. Menawi sampun saged manunggal, mangke ajeng kalih-kalihipun gecak perang negari ing Pringgondani tartemtu badhe bedah negari Pringgondani. Pandhawa mboten wonten ing saged ngasoraken kridhanipun Braja Denta lan Braja Musti. Mekaten Bapak Penemban. Nggih, nggih. Amargi nek nganti Braja Musti dugi Pringgondani, mengke wadul nek sing Teng mriki kula kali Adipati Haryo Sengkuni. Oh, hidup saya tidak tentram. Urip kula mboten tentrem, mboten ayem, mboten jenjem. Wonten pundi-pundi namung dipun bujung dening para wadyabala negari Ngamarta. Nek ngaten ngestaken dawuh. Kula badhe ngestu padha dawuhipun Bapa Nembantuna. Lah, rak ngaten. Braja Lamatan, Braja Wikalpa. Wonten dawuh Kakang Adipati, ora sah warsuh ideping tekadmu. Kowe tak wenehi kamardikan yen pancen mbok anggep kakangmu iki bener. Ayo kowe melu aku. Nang yen to atimu tidha-tidha, ora sah melu perkara iki. Mundhak ora mangan nangkane nanging gabul pulute. Nonon ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Budalna kang padha seba, pun kakang kundur ngedaton. Dawuhna para wadyabala ingkang sarujuk lan penemune Braja Denta. Ndak keparengake ngrewangi lawan aku, nanging yen to ana ingkang ngandhakake apa sing tak lakoni iki salah lan ideping tekad bingung merga nemtokake marang kepiye nggone bakal nglakoni. Aja dikangelan prajurit uga tak waringi kamardikan, tak keparengake bali marang omahe dhewe-dhewe. Oh iya, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Braja Lamatan, Braja Wikalpa. Purna gati ning pananggilan. Sanutra sungguh daton jelok saking gambar kentur kenapit gambaran gading kadherangen sangganing peromban cedi manggung ketanggung Jawa paloro-loro ing samya ngampil upacara ning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa katon ubayaning marga. Bener ngendikaning Bapa Nembandurna yen to Braja Musti kala bendana ora ndak oyak playune mesti bakal wadul marang para Pandhawa. Tegese cabar gegayuhan. Oh dalah Braja Musti, adhiku diadhiku wong gagah. Braja Musti pun kakang njaluk ngapura dene ketrucut ucape pun kakang mandeka yayi mandeka aja kaya bocah cilik. Kaya wis kadep katabetan jiwane iblis. Kakang Braja Denta malik paningali ora gelem ngrajangi jumenengane anakku Gatotkaca, malah semune bakal ngraman negara ing Pringgondani. Sing sabar ya Kang, sing sabar. Kakang Braja Denta ki arepa wis kondang putrane Prabu Tremboko, mongko sipate Kakang Braja Denta kuwi sipate becik. Ning gandeng isih kedunungan kulit daging, kedunungan getih. Mula ora aneh nek iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mbok menawa Kakang Braja Denta lagi kelimput atine, ora iso mikir sing jero sarta ora iso gelar sing jembar. Wekasan duwe penemu sing ora becik kaya ngono, tak suwun Kakang Braja Musti sing sabar penggalihe ya Kang. Aja bapak kobok atimu merga saka pengendikane Kakang Braja Denta. Nek ati sampeyan nuruti mubal babaling kanepson, Kakang Braja Denta ya nuruti mubal babaling nepsu iki mengko dadine ora apik. Nek ati sampeyan mengko gelut, nek ati sampeyan mengko panca kana karo Kakang Braja Denta sing ora seneng karo turasing Prabu Tremboko do keplok-keplok do surak-surak senenge ora jawab Kang. Sing sabar ya Kang, sing sabar dileremke penggalihe aja nuruti karo kanepsone Kakang Braja Musti. Braja Musti, Braja Musti adhiku mandeka dhisik ta bagus. Wah. Bharata Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana. Samirana lan warayang bisikan magulingan lima. Oh, adhiku, sepira kula putaning pun kakang njaluk ngapura yai. Ora dadi ngopo kakang, malah aku ngucapake syukur ngersaning Gusti, dene Gusti wis narbuka marang penggalih Kakang Brajadenta. Sing ora prayoga dibuang sing adoh, ayo saiki padha-padha ngugemi kelawan jiwaning kasatriyan. Nggone Kakang Brajadenta wis tau tate ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aja nganti tetel kasatriyaning Kakang Brajadenta merga mungkep kemrungsung sarta nuruti marang pepinginan ingkang saknyatane kabeh mau mung kepinginaning lair. Mula tak suwun kanthi banget penggalian nganggo nalar sing ganep ya Kakang. Ya. Pun Kakang ngaturake panuwun dene Si Adi wis ngelingake kelawan pun Kakang nanging ngerti yo. Yen to sejatine aku ora nedhenge lali, aku ora nedhenge kalimput. Apa sing tak kandhakake ana ing jroning pendhapa kasatriyan utawa kadipaten Glagah Tinulu mau pancen kepara nyata lan bener tumrap aku. Benere nggon endi? Kok Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Siji. Angka loro kabeh wis gamblang, kabeh wis cetha. Yen to antaraning turas Prabu Trembuka lan turuning Prabu Pandu kuwi ora bakal bisa rukun. Kakang, nuwun sewu, nek Kakang durung ngerti ingkang mestine Kakang kuwi prisa, nanging mbok menawa nedhenge lali, tak elingke ya Kang. Satemene Kanjeng Rama Prabu Trembuka kuwi ora duwe niat perang karo negara Ngastina lan wani karo Prabu Pandu. Merga Sang Rama Prabu Trembuka kuwi banget nggone kesengsem lan ngabekti kelawan Prabu Pandu, nganti Prabu Pandu kuwi dianggep dene kadange tuwa sarta dianggep dadi guruning Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka. Ning kowe ngerti dhewe merga saka polahe wong kang ora seneng karo pringgondane nggone padha mitran karo negara Ngastina wekasan ana ingkang buang layang. Diaturake Prabu Trembuka yen Prabu Pandu nantang perang karo Prabu Trembuka, semono uga ana layang sing tiba ning negara Ngastina. Yen to Prabu Trembuka nantang karo Prabu Pandu wekasan yen bareng wis ketemu dodok selehing perkara. Kabeh satemah padha nglenggana nanging kudu netepi karo jejering Nalindra, ngreksa kalawan kanalindran lan ngreksa marang asmaning Nalindra mau. Wekasan tetep kudu dumadi panca bakah. Nanging sejatine kuwi dudu perang gegempuran, perang ngabektine kadang taruna kelawan kadang werda. Aja nganti tetel kanalindraning Prabu Pandu. Mula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngreksa kelawan asmaning Prabu Pandu. Nggone perang nalika semono Kanjeng Rama ngliga pusaka. Wekasan Prabu Pandu kecocok ampeyane. Wondene Kanjeng Rama seda ora suwe Prabu Pandu nututi kasendal mayang dening dewa. Dadi satemene perang mau ora ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa utawi utawa Ngastina lan Pringgondani. Iki ingkang sepisan. Angka loro, Kakang Arimba seda kuwi merga ngreksa asmaning sedulure nom, ya kuwi Mbak Yu Arimbi. Raden Bratasena mengku Mbak Yu Arimbi aja nganti asur kasatriyane, aja nganti ala pocapane, tumuli Kakang Arimba ngeklasake pati uripe kelawan Mbak Yu Arimbi. Kanthi cara trima mati ana ngareping Raden Bratasena. Merga nalika semono Kakang Arimba kuwi mblakakake pengapesane marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Supaya jagat ki ngerti yen Raden Bratasena ingkang kuwawa mbedah negara mboyong putri. Sawise negara Pringgondani ingkang dadi Ratu Prabu Arimba mau, Prabu Arimba seda dening Raden Werkudara. Kuwi pernatan sing ana Pringgondani dadi kukupane Raden Werkudara. Dadi yen to saiki Raden Werkudara nglenggahi nglungguhake putrane dadi ratu ning Pringgondani, kuwi wis sak trebe, kuwi wis sak empere. Luwih-luwih kowe karo aku tau sumpah ora kepengin derajat pangkat negara ing Pringgondani. Apa kahanane Mbak Yu Arimbi sing kaya ngono mau isih mbok anggep salah, isih mbok anggep kleru Kakang Brajadenta. Wah! Ingkang mesthine aku tekan kene kuwi bakal ngrengkuh kowe supaya kowe karo aku kuwi duwe negara Pringgondani. Malah kowe mejang kaya pendhita, mulang kaya guru. Ingkang niatku aku bakal ngrengkuh kowe dadi siji kelawan pun Kakang, ning wangune kowe wis diracuni karo wong Pandhawa. Mula penemumu iso mbok aturake dakik-dakik kaya ngono. Ning sejatine kabeh sing mbok ucapke mau ora jumbuh karo kasunyatan, merga Kakang wis kesasapan niat ing ngala. Wekasan niat apik sing kaya ngapa wae mbok anggep ala, ora sah kakean gunem tanpa guna. Brajamusti, apa Kakang? Kowe gelem manunggal karo aku apa ora? Yen Kakang kepengin niat ngraman negara ing Pringgondani nadyan dikapak-kapakno, aku ora bakal manunggal karo Kakang Brajadenta, pancen wangkal kowe. Bagus, aja meringkus kaya wong wadon. Kowe anak Prabu Tremboko ora wani ngajangi jembar kakangmu. Bedah kowe dadi satriya sekti kondhang kalokeng ratu rasa ndadakakean gunem sing tanpa guna. Kowe wis miloro karo adimu lanang Brajamusti. Kowe mbiyen urip bebarengan karo aku tekan seprene, lha kok dadi kowe wani nyempalani karo aku. Wis ilang rasa tresna asihmu karo Kadang Taruna. Gunane apa aku ngajeni karo dulur tuwa bagus-bagus piye? Ah! Wah! Hoi! Aku percaya nek sampeyan ora bakal kalah karo Kakang Brajadenta. Nek aku ora wis matur to, Kang. Nek sampeyan ganti gelut karo Kakang Brajadenta, wong sing ora seneng ki do keplok-keplok. Wong sing ora demen ki do bungah atine. Minggiro, hak lakonane lelakon iki mbok menawa wis dadi garising pepersten Brajamusti kudu wani karo Kakang Brajadenta. Aja, aja, aja jaya. Aja kaya ngono ya Kang, aku mboten. Lah terus piye? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi iki perkarane Kakang Mbok Ayu Arimbi, Kang. Ah! Ngaten menika. Wong kepengin kegayuhane kelakon iki kudu mentala karo sapa-sapa. Brajamusti pancen ora gugu karo gunemane wong tuwa kados Kadang Werda kaya panjenengan. Ya wis, gunane apa? Ngeman karo adi sing wis ora gugu karo Kadang Werda. Inggih. Namung Brajamusti saged uwal saking regemanipun ingkang putra pun Brajadenta. Ketingalipun mlajar wonten negaring Pringgondani. Ditungga, ditungga, disusul. Malah kepasang yogya katuju ing ngene nek Brajamusti sowan wonten negaring Pringgondani. Panjenengan tut wuntat tindakipun ingkang rayi. Keparengipun sasampunipun dugi wonten Pringgondani, malah yen perlu panjenengan madeg dadi okraman. Yen pancen Gatotkaca samangke dipun lenggahaken dampar negaring Pringgondani, panjenengan ngamuk punggung ora trima. Inggih Panembahan. Anu nggih. Nuwun sewu. Panjenengan sampun alit ing penggalih, Ger. Kurawa sampun samapta ing gati sawigaing dilaku dedemitan. Badhe ambiyantu dhateng Nak Mas Brajadenta anggenipun badhe ngawuk wonten negaring Pringgondani. Oh, ladalah. Dinten samangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan bapa penembun penemban. Penemban kok penembun. Penemban dono. Inggih, inggih. Kula badhe budal wonten negaring Pringgondani. Ngatos-atos jare kula dherekaken adoh kula ceraki, cerak kula doi. Oh. Menika angel. Inggih, ning saged, saged. Oh inggih, monggo. Monggo, monggo kula dherekaken, Ger. Anak Mas Brajadenta. Bagong reng tak dodok lawange ora metu terus tak bengoki gong menyang ora ngono kuwi ora ana suarane ming saka jero omah. Bagong nyuwun kirik to. Mbuh bocah kae kok angel kandhan-kandhane. Mbok coba celuken. Gong rene le netepi kewajiban gara-gara. Ayo Petruk wis rene, aku ya wis nang kene. Rene ya. Kocap kacarita. Sego kei kecap campuri merica. Raden Gatotkaca sigra arep medal saking papan pandelian. Katinon saking Mandrawa. Tindake Raden Gatotkaca. Apa kae omong apa? Sasmitane apa kae? Ceng dorong ceng ceng cungdang. Na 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 na. Minggir. Ya ya ya. Tang tak Hop hop hop. Jagan timu badul. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara Ndara Gatotkaca? Untir. Iya iya iya, engko sike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatotkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Heeh. Terus mula aku nyewa sandangan mayang wong, Tru. Kowe kanggo mahargya Ndara Gatotkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sakarepmu. Ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Gatotkaca iso dikeplak sirahmu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarung. Gak. Waduh. Kok Jawa Timur. Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nah gelem gara-gara bubar. Lho. Lah kok jur nekat ora? Nek ya apik tenan kaya. Rupane iki lho, wong kuluke we sesak kok. Sesake ndasmu. Jare nesu tenan kuwi ora. Lho kuluke pas iki. Ukuran pira? 66. Kuwi sirah apa gentong? Gentong padake padasan. Iya iya, wis ora apa-apa ora. Gelem ora gelem mau ngene iki. Ya ya wis sakarepmu. Ana diseneni bubar aku. Ya ora ora. Jagat dibubar dulu. Ya ya. Ya wis sakarepmu. Alah alah. Alah alah apa? Gatotkaca kok alah alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Heeh. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Oh iya iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen. Tajen apa Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wis. Aja nolo garing dalem ndara. Preto dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amoh. Oh, garing kula untir, aja aja. Ming sithik e diuntir. Nganteneh entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor, linggo ngisor. Ora iso. Gatotkaca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif. Sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petruk golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti. Mambu. Iya. Iya. Sing kreatif. Ya ya ya, aku tak kon gambar karang ya gambar ya sibuk dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Iya. Mangkuliring kasarjanan. Heeh. Apik ngono dadi Kresna. Ah iya iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki apa piye? Ora usah nesu rek. Bagong nek wis ngono kuwi ora iso dipidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku. Salon. Heeh, neng salon aku. Neng salon. Ganti Ndara Gatotkaca. Saking bombong-bombonge atiku merga tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu neng Pringgondane iki. Saking bungahe atiku. Hei hei hei. Arep ngapa kowe? Sirah kok dicekel ora? Arep tak untir, untir dengkulmu melacat ora. Oh, sirah kok arep diuntir. Men cangkeme ning dhuwur. Ya ora ono ora. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik to, wangun metenteng. Heeh. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Hampuk, aman empuk. Empuk nggo napuk ya iso buru-buru. Ayo seneng aku. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak esuk kaya ngene ya, Truk. Ya, ya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kothak. Isine Bagong tok ning macak Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya, iya. Tak jenengi kothak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Aming lagi siji kok pamer. Ora esokeh ngono. Aku nek iso nggambar wis dadi wingi-wingi. Heeh. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok kon gambar, sak gambar tok rega pira? 20.000. Lho. Gambar ki rekoso mung direga 20.000. Anggepe. Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cah kok letung men ora. Petruk ngopo? Ora sah suluk barang. Percuma dadan ngene rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh ning iki rak wancine gara-gara. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara? Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora. Aji Brajamusti. Wah jan bocah iki lho. Sirah kok dikeplak. Anjajal aji Brajamusti dungkul malah. Reng sabar reng ora. Aming jajal aji Brajamusti ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron-noron noron toko. Noron-noron. Ora apa. Nembang sik reng. Ah iya. Mbok yo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki ta. Nek nyandang karo Gatotkaca kok piyayi karo kere, piyayi karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane traing Witoradya karo traing Witogoni. Ya iya. Ha, yo nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsakake. Waduh. Piarsakake. Pinarsakake. Heeh. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana ya, Truk. Lah ya arep nyuwun pambiyantune sapa nek ora Ibu Waranggana. Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndara Gatotkaca. Nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawetawis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet kok. Wah, ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo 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 ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Nyuwun Ibu Ayu Purwalestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa kok arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah ora luput arep diuntir. Nyuwun apa reng? Nyuwun kutut manggung. Oh iya, ki pamundutan saka banu bapake Mas Sopyan. Oh iya, sore mau ngendika. Kok kaya bis ngerem majes ngono apa? Gatotkaca nek suwe ora omong angine metu dhewe. Ya. Slendro apa pelok, Reng? Oh, slendro wae sing kepenak. Ya. Dicaosi, dicaosi. Dawuh, Pak. Hah? Wonten dawuh. Wih, sing semaur gareng wae. Nyuwun kutut manggung, Mbak Ayu. Nggih. Sing nyuwun sinten? Pak. Sapa bapake Pak Sopyan ki sapa? Pak sapa jenenge? Pak Darsono. Wah, ngawur kowe. Sinten? Ya mbah aku ya mung ngawur kok. Oh. Mau ngendikane Pak Sudar, Pak Sudar. Heeh. Pak Sudar iki bapakne geter. Mbok ora bingung tak truk tak tutuk. Sing jelas mawon. Sing jelas pemjenenge Bapak. Wis gek muni yo bingung sirahku. Heeh. Mboten, mboten enten keterangane napa pripun? Hah? Mboten enten keterangane. Ana keterangane ra, Truk? Wong le ngendika ki lesan mau pas maem mau ning nggon transit kok. Dadi ora ana keterangane apa-apa, ora ana. Resep, resep, resep nggo napuk raimu iki piye? Nang tembang kok ora nggo resep ora. Jagat iki baru. Jagat sakaremu diwo sakaremu. Lho. Ngapa to iso dases-dases? Pelok napa slendro? Pelok apa slendro iki? Slendro, slendro, penak slendro. Heeh. Wah, lho kok tanem lho iki, Bang. Kok bareng lho. Bareng edan. Kaya kuwi sing tak karepake ngono. Wayahe wis lingsir. Weh, Ndara Garukaca iso nembang kutut manggung. Wengi lulu lu jero lu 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 jero. Tonyo kowe. Lulu lu nem jero. Pun nggih. Ya. Ane endi? Lho, jare nembang. Arep nembang kok ya. Wayahe wis. Ha wong meng mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh, waduh, lho. Waduh, lendange dikitir-kitirke. Wangi. Anjlok. Lingsir. Wangi. Ndara Garukaca mencolot wau saking ndak pundi. Sok ngantariksa. Weh, pinanggih kalian Superman. Wow. Kok ketingale dangu rembugan kalih Superman. Gumun. Superhero kok cawete ning jaba. Ayo sandangane ngono kae kok ora. Parku tute. Arsa ha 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 ha. Mone. Waduh. Kapok ora. Ketuntut. Neng plang. Neng plang. Udan to reng iki. Sajake grimis. Weh. Tak goleki krane ora ketemu. Waduh ya. Wah untir kowe aja-aja. Ya. Ngringan. Kringan. Engko nek gandrung pergiwa ora ngono ku. Balung kira. Oh. Hanggung yama manas. Ha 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 Ati. Ati. Ngapa lho? Kayane kaya iso mabur-mabur mencolat-mencolot ora. Saka ngendine? Grimes lali aku. Pemeanku durung tak entasi. Gatot Kaca kok ngentasi pemean. Lah aku meme nang Mega Malang. Oh, ya sok nang Mega Mujur bareng ha ya. Werna-werna ya. Wis ah. Kok wis? Sandangan arep nggo karnaval. Oh, iya. Lah aku nyileme setengah jam. Ya. Kandhan-kandhanane do ora gugu anggep kowe apa. Wah. Waduh. Waduh. Untir siramu. Konangan. Arep tak glecek ndase semua. Pengen. Mesti pengen ta kowe. Le nyewa ning sablon ngendi? Nganggo sandangane konangan ndara pergatul kaya untir sirahmu. Gatot Kaca ora mambuntut. Sedot kabeh legene. Bagong ayo. Pak, aku nganggo sandangan ngene, Pak. Aja. Engko nek ndaramu do prisa kowe diajar. Men, aku arep mangayu bagya ndara Gatot Kaca dadi ratu ning Pringgondani. Sigron tete, gayo ngakoe. Tetep ra iso mabur. Ayo Bagong, nggih, Pak. Janing yaneng talaga kadi langit. Oh. Arimbi wonten timbul ngadhawuh Kanjeng Eyang Werkudara. Bajapati akeh kuwi nganti tekan seprene lah kok dadi utusanmu si Brajamusti ora sowan marang negara ing Pringgondani. Kuwatir rasane yangmu ing Wirata yen to nganti ana gama durgama ing tumanduk marang kadipaten ing Glagah tinulya ing Permalang ingkang lereke samengko bakal ambebidung kelawan jumenengane putuku si Gatotkaca. Mula kang sangka kuwi luwih becik aku bakal nanting kelawan putu-putuku ya kuwi Nalindra ing Amarta Nalindra ing Ndrawati. Prayogane kepiye? Kahanan kaya mengkene mau durung ana siji wae. Ya kuwi kulawarga Braja ingkang suwana ning Pringgondani. Putu Prabu Ngamarta. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndrawati. Wonten dawuh Eyang. Piye mungguh pemang penemuning Putu Prabu Ngamarta lan Ndrawati? Menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahe Ngamarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Eyang. Iya, semanten ugi paduka Kanjeng Eyang. Ingkang menang murba masesa dhateng kawontenanipun Praja ing Pringgondani. Wilah dalah. Lah kok malah kabeh pasrah kalawan Eyangmu ing Wirata. Werkudara. Nggih. Penemuning putuku Jodipati kepiye? Perkara iki ora ana sambung rapete karo Werkudara. Kuwatir rasane atiku yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbe milik marang negara Pringgondani. Mula tarena karo Arimbi. Arimbi wi Kanjeng Eyang gandeng sampun kathah para raja Nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan. Sampun ngantos dados raosanipun para raja Nrepati ing sami rawuh. Dinten sakmangke kula aturi anjumenengaken anak kula pun Gatotkaca. Yen to nganti ana moga-moganing kadangmu, mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Eyang. Menyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinon lir kekonang surem sorote tahan padhan kasor lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga. Putuku Ngger Gatotkaca wonten pangendika ngadhawuh. Bagong. Kowe iki engko mang nyuwen-nyuweni wektu. Kakang Badranaya. Prek. Niku Gus Mang Seneni niku anak kula kok kurama wani. Bagong, wonten dawuh Kanjeng Rama, Rama sirahmu. Nyandang cara Gatotkaca. Napa kula kleru? Napa kula lepat? Saking seneng-senenge kula Ndara Gatotkaca ajeng semono teng Pringgondani nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon supados kula iso nyandang Ndara Gatotkaca. Niku saking bahagiane kula. Werkudara, hi, aja mbok seneni. Kuwi mbok menawa carane Bagong nggone ngatonake seneng lan kabagyane atine merga Gatotkaca bakal diwisuda dadi nalindra ing Pringgondani. Mekaten Kanjeng Eyang. Hus. Ora urusan aku ora guneman karo kowe. Hei, Kakang Semang. Semangka apa? Penyakit ora? Wah, Gatot wonten timbalan. Mula maju. Timbali karo eyangmu. Ora perkara tak timbali nanging Arimbi wonten paring adhawuh. Putuku dandanana busananing sawarga Prabu Trembuku. Istaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Lang-lang ing griya mangu mangu kong. Oh. Kata tiyang Gatotkaca Tinon mabakar kosuta tekapira Kresna parta manher saktinira ing ujaran wang-wang ing Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang. Aja kendhat nyuwun pangestu kelawan wong atuamu lan pepundhenmu Ngamarta apa dene Ndarawati. Dina samengko sira kula bakal kajumenengake Nalindra ingsun ingkang misuda mriwadha kawan sira kula putuku Gatotkaca. Ndak biyawarake mring sagung para Nalindra Nerpati padha anjenengi. Nyuwun pangapunten para raja Nerpati sami anjeneng lenggah madaning datur ya negari Pringgondani. Dinten samangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati anjumenengaken putu kula Gatotkaca gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba lenggah damparing Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Ucabaning Projeng Pringgondani kae sayekti dudu dan sinemeni. Nanging kae suaraning para raja Nerpati ngbono nekseni marang putuku nggone wis lenggah dampar kepraboning Pringgondani. Matur nuwun keng tanpa pindhan Kanjeng Hyang. Kulup Gatotkaca sawise dadi nalindra aja lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan. Nadyan dikaya ngapa sira tetep satriyaning Projeng Awarta. Lho ngestaken dawuh Kanjeng. Semono uga Gatotkaca nindakna peperintahan kanthi nggunakna tembung dana siasat. Tegese aja mbau marang kapine. Nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat. Nanging nadyan kawula wong liyan kebrayan nanging labuh negara paringana kanugrahan ingkang sakmurwat lan labuhane. Ngestaken dawuh. Wah, Gatot, aja gembilo sirahmu, glelek pacakmu. Bundelono omongane wong atuamu aku. Kanugrahane wis mbok rengkuh, pacobane kowe aja nganti selak kalawan pacoban. Pyak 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 pyak. Braja Musti inggih nggih. Ana apa? Braja Musti ya kene. Muga ndadosna ing kawuningan. Sekawit kula dipun utus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Kang Andri Kakang Braja Denta. Namung mudian ndadosna ing kawuningan nggih. Jebuling mangke Kakang Braja Denta mboten kersa anekseni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani. Nanging malah sak mangke badhe mirang kampuh jinggo madeg dados kraman wonten ing negaring Pringgondani. Kae nek ra tak gecek diase ning arep ngisruh wae. Madeg kraman wonten negaring Pringgondani. Raja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Muntap anakmu Gatotkaca mirengake apa ingkang dadi aturmu. Ih, kasinggihan. Tututana anakmu Gatotkaca ayamana Braja Musti. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Wih minggat kono. Jagat Dewa Bathara. Bathara dengkulmu mlocot. Petrus seminggil. Untir amplopmu. Oh ya wis. Gatotkaca. Wonten dawuh. Bali kayangan Suralaya. Wonten dawuh Kanjeng Wo. Paman Braja Denta. Ora sah sasar susur ucapmu, kowe wedi, kowe miris. Nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu. Paman, kula ngertos bilih paman badhe lenggah dampar ke Prabu ing Pringgondani. Niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Eyang Trembuka, kula suwun supados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih Paman Brajadenta. Wah, dalah. Lah kok dadi ngono kowe, ha? Kowe dadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris. Jirih getih wedi mati. Monggo ratu ki ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem, lan kowe iso gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, mongko kowe ora wani ngadepi mungsuh mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku Pringgondani le arep tentrem sesuk kapan? Ayo, aja kaya ngono Gatotkaca. Yen pancen Paman Brajadenta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggep Gatotkaca wong jirih getih wedi mati. Tak anggep Paman Brajadenta dadi kraman negara ing Pringgondani. Gatotkaca ingkang minangka dadi nalendra ing Pringgondani ingkang saguh nyingkirake kraman. Bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petruk. Kaya apa aku sing tekaning pati? Sapa sing iso unggul ngukup negara Pringgondani? Wah, gaglak limpamu keparat. Tang tang tang. Brajamusti wonten dawuh nggih. Jebul kekuatane Paman Brajadenta ngedapi-dapi. Panjenengan mboten badhe saged ngasoraken kridhanipun Ingkang paman inggih menika pun Brajadenta. Menawi mboten kula biyantu lire piye paman? Krana menawi paduka ngetok karosan mboten badhe saged unggul kaliyan paman. Wah, jan Bagong kesiwar-siwar. Gong kuwi ngopo to? Petro. Wah, antil raimu modar. Wis le dadi doro karo kanca kuwi wis. Sarene ora kothak sirahmu. Piye paman? Mangke riyen ngentosi Petruk ni. Ngentosine Petruk. Ana lho, dinteni le ado rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya, Petruk. Iya, iya Petruk ora. Plotroke kathokmu ora. Iki ra tak kareti lho terus ben. Ngawur kombor-kombor ngono dinggo. Kepareng kula badhe manjing asta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged latri ngeprukaken dhateng ingkang paman Brajadenta nggih. Sang Brajadenta nalika semanten ewut pitung kasih ingkang paman Brajamusti mestaka kakepruk mawi asta ingkang sisih tengen. Sirna Sang Brajadenta sampya kaliyan ingkang rayi Sang Brajamusti. Weh! Wah! Weh! Oh! Brajamusti Praman Brajadenta mboten kanyono-nyono bilih paman seda sampyuk. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen Paman Brajamusti. Aja kaget nggih. Aku pamanmu Brajadenta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuwataning Nalindra ing Pringgondani. Jebul saknyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulup ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuatanmu Gatotkaca. Lan ngerti yo nggih. Wis titi wanci wayane mangsa kala. Pamanmu Brajadenta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka aji ajining Prabu Trembaka. Kang aran Aji Brajadenta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandu. Monggo sira putu Prabu Pandu Dewayana pun paman bakal manjing dadi kasantosaning batinmu nggih. Brajalamatan inggih kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadenta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngrajangi sarta kula badhe tansah nderek dhateng kersanipun Anggir Gatotkaca Baman. Gandeng pepatih Pringgondani wis ora ana. Ingkang sekawit ingkang kadhapuk dadi patih. Ya kuwi Paman Brajadenta ewadene wis seda. Paman Brajalamaten ingkang tak dapuk minangka wrangka ing Pringgondani kanthi kekasih Rekyana Patih Prabakesa. Wah inggih, matur sembah nuwun. Werkudara, ana sambung ora pedhe apa karo Brajadenta? Ora ana apa-apa. Ora ana sambung ora pedhe apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Werkudara, mlaku-mlaku jalan pagi, jalan pagi. Jantung sehat, jantung sehat. Wah, aja nang kene, mlak Kesanjambaya bali nang Sukalima. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Sedaya pun paripurna. Den. Mugi-mugi wilujeng slaminipun mboten manggalang setunggal menapa semanten ugi tajen mriki lan kulawarganipun Bapak Sopyan Setya Wardana tansah pinaringana ayem ayom tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Nenten lepate kula lan sak kanca nyuwun pangapunten. Monggo awi sowang-sowangan mugi-mugi tansah manggiha kawidadan, Ndara.